lamun to katurnya nggih nyusu mungkem tanpa beda. Nggih nyusu mungkem ngersanipun Bapa Suwarna Sari Mbitskanipun Nursia. Dupi Rama kelawan Ibu Siat Mojo penganten kakung nampi sukeming putra kadili nolosan bebayune. Sakala mbrebel mijiling keng waspa lamun to Cinandra kadya mutihara rinunjing. Ing ngelus-elus pamidanganira temanten wini-wir-wiwire kemani kanthi kebak rasa sutresna asih. Gilir gumantos nggenya sumungkem Siat Mojo penganten kekalih. Nyenyandang rumentahing pangastawa saking Bapa Kasimin Sari Mbitskani Butumini. Muga bebayanira Mas Bagus Prakaan Kurniawan kelawan Ora Rayu Erlina Agustin sageta memangun keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Kadidene bebayanipun Kanjeng Nabi Adam kelawan Ibunda Siti Hawa. Kadidene bebayanipun Kanjeng Nabi Yusuf kelawan Ibunda Siti Zulaikha. Kadidene bebayanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam